aku ki gur kelingan karo wong wedok lek gak izin kae. Aku ki ngerti dek iki ngopo. Iya tak akoni aku ben tau seneng. Tapi semenjak dek ngakoni hal wingi kae aku dadi wegah. Dan aku yo mau nek ampek Zian esuk ngerti piye asline tentang wong wedok kuwi. Terus aku ki bingung piye carane ngandani Zian ben Zian iki sadar. Jenenge wong cah nyaran jatuh cinta kebanyakan edan e. Angel diandani malah wangkel. Piye? Untung biyen aku sempet arep edan tur dislametke bapakku. Bapakku ki dukun cek bos. Wih. Oh, dewa. Hoi, gas, gas. Rene, akan dani, rene. Iye. Rene yo kok kabar nyebrang iki. Tolong. Aduh. Duh, kowe rene mah ketos kabeh lambiku. Alah, sorry lho. Engko garing yo, dadinya si santai. Sorry lho. Rene, aku arep jagoan soal wong wedok di cerak izian kae. Kenal ora? Kenal lho, wong kenalane ning arep ku. Aku ki ketemu bingung. Ngandani soal Ziar, tak kono aja nyerak wong wedok kae. Lah ngopo? Wis pokoke aja. Nek ana wong wedok liya mending golek liya ae. Wah. Lah iki ngopo sih, Dom? Jojo yo seneng dheke ngono. Ora ngono, aku biyen tak akoni aku tau seneng dheke nganti tak oyak-oyak nang tekan kono kae. Lho, tenan to? Seneng mesti. Iya sih, bosek ya. Tak jelas kese. Aku seneng dek Ebian ki. Mergo opo yo, mergo yo seneng wong seneng yo, seneng wong seneng. Nah, tapi semenjak aku ngerti dek ngakoni hal tidak terpuji, aku wis ra gelem. Kuwi alasanku ngarang Gian nyerak wong edok kae. Sik. Hal tidak terpuji maksudmu piye? Iya, tidak terpuji. Ini lho, aku biyen tau ngonangi dhe'e cah loro wingan lenang wedok ning tengah sawah. Lah wong cah loro ning tengah sawah ya biasa. Mesti lagi tandur mesti. Tandur. Kuwi ho-ho. Tandur. Tandur opo kuwi, Cuk? Yo tandur yo, tandur pari no, apa meneh? Koyo mikirmu bercocok tanam wae wis ra cetho yen. Piye yo, Gas? Soale dekne ning tengah sawah ki ning jagung-jagungan ngono, nek tandur mosok kuwi wis dhuwur. Nek arep panen mosok ora bagor. Wah, oleh cacing. Wih. Tenan rasik kowe iki yo. Kowe yo negatif lho wong iki. Tenan yo, Gas. Aku ndelok dhewe. Nek semisal derang nglakoni kuwi, paling wis dadi roh aku dek iki. Yang tenan nih berarti ya dia kudu golek bukti tinggu menyadarkan Zian. Ayo pengen golek bukti tinggu menyadarkan Lili. Yang misalnya wowo i selingkuh nol lo, tira. Beh, wowo i selingkuh. Selingkuh tenan sih. Awi untuk info asli tenan gih. Sekarang gue Adi nih. Oh Adi nih mantanmu toh. Wis tau ya menengnya lo. Kamu yang sangat cantik membuat jatuh hati. Kamu yang sangat manis ingin aku miliki. Wah, lagu spesial iki. Godek Lucy. Wah, aku sakelingan pertama kali ketemu e. Tangane wangi anjir. Wah. Meskipun aku rantuk kelilik, ra masalah lek penting aku entuk Dek Lucy. Wis ben lilik karo wowo, lek penting aku entuk Dek Lucy pujaan ati pokoke.
Wah, kayak aku ingin nyatet puisi dah. Si. Oh iki. Tentang cinta. Ajay. Sepanjang hari selalu bayanganmu. Wah, terlintas di pikiranku. Waduh. Coba iki. Entah mengapa kamu seakan menjelma seperti hantu. Woi, ajay lah. Kini aku ingin menulis, maaf ya. Kini aku ingin menuliskan sponggol puisi. Sponggol, spenggel anjir. Tentang cinta kepadamu beserta rindu. Wee. Aku malu. Wee, ini kan? Bahkan sejuta syair indah tak mampu menggambarkan rasa ini terhadap dirimu. Jemariku seakan berhenti menulis ketika menemukan kata cinta. Lalu kusambung kembali kata-kata indahnya tentang cinta yang aku miliki. Ingin kuungkapkan aku menyayangimu cukup dengan bisikan perlahan. Aku pun tak tahu, tidak sanggup menahan cinta ini. Weh, terkenang saat kau balas dengan nada manja. Anjay. Sambil tertunduk malu-malu, kau berkata, aku juga menyayangimu. Weh, es. Peri, esok kapan-kapan aku bakal macam puisi kini ngarep dia pasti dah kepo pasti. Duh, wis temu ujian mo. Ngebay. Kagetmu lho, lebay, telat mana. Linggo ini lho, ye. Eh, Tom, tak ada no izian lho, setu isi orang. Lah, sebuah no apa? Mesti kan ada si. Oh iya iya. Eh, setu selo orang? Setu aku ras lo padat si. Medulan. Dah main lo apa si? Biasa lho. Rapat Ultraman. Oh, oh, tak kira ya apa? Aku ya wis kesel dah Ultraman. Wis melindungi dunia, melindungi dia, tapi dianya malah sama orang lain. Wah, wis. Abot, gas. Angelen iki ta. Wis, gak ngomongnya sik perlu, Dom. Oke, gas. Wah, ana apa iki, Cak? Di sidang barengnya aku. Tak seneng kowe. Weh, duh. Batokku mak klotak iki sapa iki mau. Ana alon nyak nutuk ya. Oncote tutuk kaya nutuk watu. Ai normal. Aku normal, Cek. Tenanan lho, Dom. Ngono. Tenanan iki diomong. Seru-seru ngene kok bakal suka kamu iki maksude. Ya wis, Ji, aku arep ngomong tenanan iki. Aku pengen ngomong. Kowe aja nglanjutke karo Lucy. Aja rok cerai neh wong kuwi. Lah iki ngopo lho, Dom? Ngurusi ya, ikat wingi-wingi. Lu sih ki cinta matiku. Wis intine ki aja karo dhek. Kowe golek wong liya, wedok liya akeh. Oh, angel-angel golek wong wedok. Hooh, betul wi. Aku ki to wis cinta mati. Tulus ngono lho. Eleh, cinta mati kowe ki mung cinta monyet. Cinta anak muda saiki ngono kuwi. Iki lho nak dodoku mbok kekrek. Ana jenenge Lucy. Terpampang. Wes wae lho ket mau. Wes intine kowe iki rasa karo Lucy kok. Hooh. Lucy iki ra cocok go kowe. Hooh. Mending kowe. Hooh. Kowe iki lho gro wes. Lu ngomole ra apa wae. Yo sorry to Zizi. Wis saya andali tenan kowe. Wis rasa nyrai Lucy meneh. Wis kowe nyrai Lili ae. Wowo lho, selingkuh. Yo ben aku sak mikirke kae kan. Aku wis
kok mentis cinta mati banget lho karo Lucy. Wese. Wis wis wae wis mbok awan nang mule. Wese. Iki apa? Tong ya. Wese. Wese.